Ya, teroreret ngono. oh sepote kok teroreret. Nong nonin nong. Monggo, Mbak Elisa. Ayo. Cek, selamat malam Sugeng Dalu, geng Sugeng Dalu. Iki nyuwun sewu, mripate ya retak bener iki. Piye? Lah wis ra iku takon ngene je sugeng ngene. Gue duduk Sugeng. Gareng. Hah? Malah guyu lho. Maksudnya itu selamat. Iya, selamat Lah kuwi. gue milih Sugeng apa Wilujeng? Ya sugeng ya wilujeng. Masalah aku wong salah lanang. siji. Nek wong wedok ora wilujeng. Nek wong wedok enggak Wilujeng. Nek wong wedok kuwi sugeng. Nek wong kalau lanang cewek? kuwi wilujeng. Oh beda. Ngerti. Kalau kepada cowok Bedane iki apa? Lho, nek wilujeng iki kanggone wong lanang mergo alune wonten ing ajeng nika wilujeng. Ha nek wong wedok, Sugeng. apa? Bentar. Kok alu bentar aku goleki alune. Lah, repot. Ngapain kamu repot-repot mandang kudu iso gareng kok? menjelaskan lho kuwi lho. Alu tuh dipakai buat itu kan tektok tegong. Nah, Itu. jelaske mudar we. Kuwi mung samudana. Angen-angene ora diblokosutake. Ora Dadi, diblokositake. Maksudnya apa berarti? Repot iki. Ayo kono jelaske. Aku nek karo wong pinter ki ora wani kok arep rembugan sak karepe kok. Ngene lho. Wilujeng Khusus cowok. cowok. Mergo Kuwi alune wonten ing ajeng. ya wes, engko tak golekane. Nah, kok tak fotone wae tak kirimke kowe ya. Ya nek apik. Tak ukirke nang Jepara ya, Bos. Nggon dhuwure iki gambar leak. Ora ding mbiyen disupi di setan jare kowe. Malah gratis ora bayar. Sugeng apa? Sugeng ki ageng. Iki apa nek wis Mundrine ageng. Dah, ra ngerti. Mundri kuwi tatapane basa sing paling dhuwur. Mundri. Berarti Subosito ingkang ageng. Nah, ngono lho. Mundri kuwi ki payudara ngerti ra? Enggak. Malah guyu lho. Oh iya, tahu bahasa Indonesia itu. Payudara iki ra bahasa Indonesia. Iya itu. Basa Jawa. Itu basa Sing Jawa. tingkatan nomor 2. Sing paling ngoko ya ana. Apa? Walah, itu tuh menunjuk pada itu. Masa tau mau gawe-gawemu kuwi wong ngeres kamu mesti. Ngeles piye? Ya udah, kamu berarti Sugeng kan? Kamu Wilujeng. Ning kok jenengmu Sugeng? Kuwi jeneng wong. Oh iya. Ngono lho. Wes utama. Enggak bahas itu terus. Wilujeng. Wilujeng kan ini. Ya, Wilujeng. Pak Jumbo Wilujeng kan? Iya, Wilujeng saya Wilujeng. Tak jelaskan kan? Iya. Kalau salah, kalau Mbak Tati Sugeng. Sugeng. Ya. Wilujeng dalu macange Wilujeng. Ya, Sugeng dalu. Nah, kados pun di pawartosipun. Sehat, alhamdulillah. Sehat, Alon-alon lancar. Lancar nggih. Aman. Kok dengerin selo apa ora dosa sampean nek aku. Loh, menikah pun nganu pun dangu sanget jawabnya. Nggih, niku pun dangu sanget panitionipun, anggenipun minta saya untuk hadir itu udah lama sekali luar biasa. Menika saking sengkut gomregutipun sedaya masyarakat lan panitia rumake. Masyarakat masyarakatmu kuwi. Masyarakat lan panitia menika sampun rumaket anggenipun merancang acara-acara supados saged masyarakat menika sampun dangu anggenipun ngerancang acara. Ora masyarakat acara-acara. Aku rumah saku dicangkemel monyong kaya wekmu acara-acara. Ya piye to? Masyarakat. Aja masyarakat. Benderane kokot, ya to. Nggih, lan perongkot. Perangkatmu iki lho. Perangkat. Iki sing rawuh ki ra ndendekan iki. Nggih, menika matur sembah nuwun rawuhipun Bapak-bapak perangkat desa, lan sederek-sederek